Bapak Mereza Kabupaten Bantul, Sugih Jujukan Wisoto Ingkang saged Dipun Datul Papan, Kangge inggar-inggar Penggalih. Salah sekali pun, Ngingar Meneko Jujukan Wisoto Kedung Tolok, Ing siluk Imogiri. Gerojokan Kedung Tolok mujutakan satu galing jujukan wisoto alam ingkang dipun mekarakan tiling warga masyarakat siluk Imogiri Kabupaten Bantul, ingkang dumunung ing padusunan gudian siluk Silopamioro Imogiri Bantul. lebet ing laladan wisata Gedung Tolok menika para pelancong badhe manggihaken wontenipun kubuk-kubuk kangge parkir tetumbaan ingkang dipun kemonah dening warga masyarakat ing sakkiwa tengenipun. Serana wisata gesampun jangkep kanti wontenipun papan paturasan, musala inggih wonten-wonten ing sak pinggiring Gedung Tolok. Laladan menika tasih asri lan alami kanthi katahing ketuwanan ingkang wonten ing sak pinggiring Gedung saengga saya ndamel suasana langkung edum ayem. Kedung tolok menjudaken satunggaling Grojogan toya ingkang ingggiipun uta kawis 16 meteran, ingkang mili ing setunggaling parden ingkang miringipun swidak derajat. Toyonipun nyebar jumbuh cumados kali tingkat. Kawontenan Toyoipun ugi bening jalanan asalipun saking sak lebeting gua cerme. Ing mangsa rendeng toyanipun kapetang ageng ananging menawi mangsa ketiga dados kirang. Ing sang anan daerah grojogan menika dumados satunggaling blumbang saking sela saehingga sagetipun mupangataken kangge lelumban. Ing sang ngigiling grojogan kedung tolo ugi wonten grojogan alit ingkang asring sinebat kedung cumlung, kupit, kedung dowo lan kedung kempul. Tumuju ing papan menika para pelancong saged lumampah ing mergi ingkang sampuntipun dipun ananging ananging ratirumpe lan anja. Ing blumbang-blumbang alit menika para pelancong ugi saged nglangi lan, lelumban. Ibu Sri saweneh bakul meratelaken bilih ing wektal pagebluk kawontenan ing Kedung Tolok menika rame. Ananging sak menika sasampunipun jejoggan wisata sanesipun sampun bikak, kepara jejoggan wisata Kedung Tolok dados sepen. Sinaosa mekaten saben dinten tasih wonten setunggal kalih plancong ingkang ngindangi papan menika, langkung-langkung nalika dinten Setu lan Minggu saya kadah malih.